Tangga-tanggane wong salat itu ape prei gara-gara kecewa ape apa? Ya tak omongi masyarakat, ya tak omongi. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal salat itu ku sunat. Ora usah maksa salat itu tambah gremeng. Dari awal salat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora salat itu. Ngaku nganti saya biasa ora salat itu. Kula biasa lho nganti sakniki salat iki toko-toko biasa. Ya iki biasa mawon dulu. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya. Mbok ya agama itu tidak usah sekere repot. Nak sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada Jawa ora tau salat subuh nek salat. Wong abang-abang ada kurang ajar. Ora tau subuh tak melok apa? Penak. Subuh wajib ora tau pas id napa? Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong sing iman. Ati'ullah. Ati'u nglakoni taat sira kabeh, taat sira kabeh, ta tunduk sira kabeh Allah ing Allah. Wa rasul wa ati'ur rasulan taat sira kabeh ar-rasula ing rasul. Wa ulil amri sertane penguasa urusan to, wong sing nangani urusan. Wa ulil amri lan wong sing nangani urusan minkum sing sira kabeh. Wa hadil ayat utawi kila ayat ku mustamilatun iku ayat sing mengku utawa sing komplit, sing nerangno, sing mengku, sing mencakup. Ala usuli syariati ing atase dasar-dasar syariat al arbaati kang papat. Rupane alkitabi rupane Al-Qur'an was sunnati lan hadis utawa tindak lampahe Nabi. Wal ijma'i lan kesepakatane ulama wal qiyas lan qiyas. Fal kitabu mongko utawi Quran ya dulu nunjukno apa Quran ala amrillah ing atase keputusane Allah. Sumana lamu mongko nuli ngerti sapa ingsun milu sanging Quran amr Rasul ing perintahe Kanjeng Nabi la mahalata kan pasti. Wa sunnatu te sunnah Nabi ku dulu nunjukno apa sunnah ala amr Rasul ing atase keputusane Kanjeng Nabi. Sumana lamu mongko nuli ngerti ingsun milu sanging amr Rasul amr wa ing keputusane Allah la mahalata kan pasti. Fasabata mongko dadi tetap dadi kasimpulna apa anna qaulahu ta'ala ati Allah wa atir Rasul iku ya dulu iku nunjukna apa qauluhu ta'ala ala wujubi mutaba'atil kitab ing atase anut wajibe anut ing Quran wa sunnah lan sunnah. Niki sing badhe kula terangno sing niki sing masalah napa simpang siur pendapat masalah ulil amri nu sinten. Iki pendapate Senawi Banten. Wal muradu te perkara kang den kersakno bi ulil amri kelawan ulil amri. Ulil amri iku sapa? Iku jamil ulama, iku sekabehane ulama. Sing dimaksud ulil amri sekabehane ulama min ahlil aqdi. Nah, tiang-tiang wonten semaca min ahlil iqdi sing bener aqdi, saking ulama sing layak mutusno perkara. Aqdun maknane ngikat perkara napa sing bundeli perkara utawa sing mencetuskan perkara. Wal khalilan sing tukang ngudari muskilat, mboten wal khili macane. Wal khalilan tukang ngudari muskilat, tukang ngudari problem. Halul qaidi maknane sing tukang ngudari masalah, ahlul aqdi wal halin. Wa umara ul haqqi lan pira-pira pemimpin sing hak, wa wulatul adli lan pira-pira penguasa sing adil. Wa amma umara ul juri anapun te pira-pira pemimpin sing sesat, sing lacut utawa sing zalim. Iku fa bi ma'zilin mongko iku kelawan kapecat ora layak nyandang ministihqaqi wujubi taat saking keberhaan diwajibi taat lahum kedue umara ul juri. Qala Sa'id bin Jubair nazalat tumrana apa hadil ayat ikla ayat fi haqqi Abdullah bin Hudzafa as-Sahmi. Isfa'atan alikane ngutus ing Abdullah bin Hudzafa sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amiron ing dadi komandan. Komandan ala sariyatin ing atase siji pasukan sak pleton ta sak kompi. Wa an Ibnu Abbasin annaha nazalat satemene ayat turun fi sa'ni Khalid bin Walid. Ba'asa ingkang ngutus ing Khalid sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amiron Khalid dadi pemimpin komandan ala sariyatin ing atase siji pasukan sak pleton sak pasukan. Wa fiha lan iku tetep ing dalam syariah Ammar bin Yasir te Ammar bin Yasir. Fajara mongko terjadi benahuma antarane Ammar lan Khalid bin Walid apa ikhtilafun apa persulayaan fisein dan perkara. Fanazarat mongko tumurun apa hadil ayat ikla ayat. Wa umira lan den perintah sapa Ammar bin Yasir bi ati ulil amri kelawan taat ning penguasa. Fakhina idzin mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono perkara, maksude peristiwane peristiwa perang antarane komandan lan anak buah. Fal muradu mongko te perkara kang den kersakno bihim klan ulil amri ku maro usaro, ya iku pira-pira komandan perang, komandan pasukan perang. Qala dawuh sapa ba'du sebagian ulama. Ta'atu wa te taat ning Allah wa rasulihi lan taat ning utusane Allah wajibatun wajib qat'an kelan pasti. Wa ta'atu ahli ijma utai taat ning gone pendapat sing diijma'i ulama iki wajibatun wajib qat'an kelan pasti. La wa amma ta'atul umara anapun te taat ning penguasa. Wasalatin pira-pira raja iku fal aksar mengko sing akeh wa anna saat meneh taat iku takuno apa taat muharramatan haram, agake haram. Li annahum krana sak temne umara lan salatin iku la ya'muruna ora padha perintah sapa umara lan salatin illa bidzulmi kecuali kelawan lacut, kecuali kelawan zalim. Wa qad takunu lan hale kadang-kadang ana apa taat wajibatan wajib bihasabi dzanni sebab dzon ad-dhaifi kang apes. Fakhina idzin mongko nalikane mengkene-mengkene napa nggih. Takunu muharramatan niku ning gone duafa niku napa umara sing salatin. Yuh malu den tanggung napa ulul amri alal ijma ing atase ijma. Niki mun kula niati saking dalem kepen ngaji masalah ulul amri nggih. Niki rungono tenan. Terus pokoke sampean waca nggih, artinya sudah saya baca itu. Niki tafsir Munir karangane Syekh Nawawi napa Banten, masuk ulama Indonesia sing alim diakui teng Mekah, teng Hijaz terutama nggih, Syekh Nawawi Banten. Beliau itu gurune Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan di murid golongane Mbah Hasyim Asy'ari saterusé. Ya Mbah Hasyim terus dibutuh Gus Dur bareng. Malah urusan. Jadi termasuk ulama top tenggene Mekah riyen niku Syekh Nawawi Banten. Sing ngarang tafsir Munir. Ngaten kula terangaken. Hampir menjadi mainstream kalau kayak gubernur, kayak bupati, kayak lurah. Itu rata-rata legitimasinya secara syariat itu dianggap ulil apa? Amri ya. Dalam konteks NU mungkin itu PBNU, dalam konteks Muhammadiyah mungkin PP Muhammadiyah. Lah nek urusane ngaji ngene iki ulil amri aku ngongkon ruhin, luwih sederhana, luwih napa? Yang jelas melihat asbabun nuzul itu kental sekali bahwa sebetulnya masalah itu tidak keluar dari disiplin militer. Kalau balik malam. Melihat asbabun nuzul, awal mula ayat ini turun itu tentang disiplin apa? Militer. Karena dalam teori perang itu 1 detik, 2 detik pasukan internal itu konflik bisa kelibas semua. Sehingga dalam sistem perang atau sistem komando tidak ada ruang ijtihad, tidak ada ruang polemik, tidak ada ruang beda pendapat. Kalau dalam suasana normal, orang boleh berijtihad bagaimana Indonesia yang terbaik, bagaimana umat Islam terbaik. Ada yang bermadzhab harus pribumisasi Islam misalnya. Ono sing berpendapat kudu jelas al-farqu bainal haqqi apa? Hak mana batil. Kalau baleni malih. Ayat ini secara nuzul itu jelas-jelas tentang konteks perang. Kita tahu dalam teori militerisme, dalam teori militer, teori perang tidak ada ruang diskusi, nggak ada ruang dialek, juga tidak ada ruang ijtihad. Semua harus tunduk pada perintah komandan. Sehingga orang sekaliber Ammar bin Yasir, orang sekaliber Abu Bakar Siddiq, ketika Nabi suatu saat mimpin, "Khalid, kamu komandan." Itu sahabat yang kaliber-kaliber kayak Abu Bakar sekalipun, itu tidak berani bantah. Meskipun atas nama kesalehan Khalid bin Walid itu tidak apa-apa dibanding sinten? Abu Bakar. Tapi karena ini sistem perang, di mana keputusan harus final dan harus cepat, kalau tidak ya terbunuh. Itu harus tunduk. Jadi tidak bisa ada ruang ijtihad lagi, karena ini sudah di medan apa? Perang, harus seragam. Ya sama, teori militer mulai zaman dulu sampai sekarang sama, harus seragam, satu komandan, satu instruksi. Nah, kalau demikian halnya, maka fantasi-fantasi kita, nih, sering dengarnya kita, ulul amri itu lurah, bupati, gubernur. Itu salah besar kalau melihat asbabun nuzul ini. Dan itu yang pertama kaul yang diyakini Syekh Nawawi sinten Banten. Makanya di sini beliau bilang apa itu awal-awalnya itu qala Sa'id bin Jubair nazalat hadhil ayat fi haqqi Abdullah bin Hadzafah As-Sahmi, terus fanazalat hadhil ayat fakhina idzin fal murad bihim umara'us saroya. Tapi lucunya pendapat ini tidak populer di Indonesia, paham ya? Tidak apa? Padahal ning kene takbire sorry, fal murad bihim umara'us saroya, yang harus kita tunduki, tidak boleh ijtihad lagi adalah umara'us saroya, komandan perang, karena harus satu satu instruksi, satu garis. Sekarang kita coba latihan ijtihad. Kalau kita latihan ijtihad dalam kondisi normal, tentu guru dengan murid saja bisa beda. Tidak boleh kita langsung tunduk sama guru dalam hal kondisi normal, dalam hal ijtihad. Orang tahu semua kalau Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i, tapi Imam Syafi'i punya mazhab sendiri yang tidak sepersis mazhabnya sinten Malik. Orang tahu semua Hambali itu muridnya Syafi'i, tapi Imam Ahmad punya mazhab yang tidak sepersis mazhabnya Syafi'i. Bahkan dalam Islam jelas-jelas ada aturan main من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Orang yang ijtihad kok benar, dia punya dua pahala, kalau salah hanya satu pahala. Karena pasti kita dengan guru kita dengan orang tua kita dengan panutan kita, pasti ada قياس مع الفارق. Kita masih punya pembeda. Padahal syarat sahnya kias, قياس مع الجامع. Mesti kita ini dengan guru kita مع الفارق. Misalnya Mustafa ben niru aku, tak ngiyai kok Gus Bae mulang kitab. Sing ape ngaji ku sapa? Paham? Misalnya kowe niru di tamu kok Mbah Dimyati Pandeglang, kowe ramah ra payu di tamu, meneh kowe kewereng, malah ora payu. Paham ya? Padahal itu guru kita. Paham ya? Banyak. Kenapa kita harus beda dengan guru? Bukan karena melawan, konteksnya beda. Misalnya istiqomahnya kiai tentu mulang santri. Kita tidak punya santri, itu ini tonggo. Paham ya? Iku wae tonggo sing kita kalah sejarahnya. Tau diutang, tau buroke. Bareng ngono kita mondok dadi kiai mantan buruhe wong ra salat, bingung tau lek dakwahi. Paham ya? Bagaimana mungkin kondisi sosial kita yang begini, apa kiai PD kalau kiai-kiai sing sanak turune napa? Kiai. Paham ya? Akhirnya kita tetap diam-diam punya format sendiri. Nah, makanya bagaimana mungkin ulul amri itu ditafsiri kalau harus seragam di luar konteks militer tentu salah besar. Malah Imam Nawawi itu memiliki dawuh bahwa ayat ini sebetulnya turun dalam konteks apa? Militer. Gini ku أمراء السرايا. Tapi tragisnya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Mulai tiap lurah, bupati, tiap kiai yang mimpin ormas itu mengklaim kalau beliau-beliau itu adalah apa? Ulil amri. Dan kita harus taat, harus tunduk. Paham ya? Itu kalau menurut pendapat di sini ya, niku awal yang dipilih ya. Artinya Imam Nawawi menceritakan tiga pendapat, tapi yang diprioritaskan di pertama. Biasanya tradisinya ulama, kalau yang dihikayatkan pertama itu yang diyakini, paham ya? Dia misalnya punya tiga hikayah pendapat, ya kok yang diletakkan di pertama berarti yang paling apa? Diyakini. Itu biasanya tradisinya ulama kultural. Paham ya? Terus pendapat kedua, قال بعضهم طاعة الله ورسوله واجبة قطعا. Sudah jelas ya kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan ijma, Islam yang sampai nopo? Ijma. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma. Misalnya sholat zuhur, paling yang diijma ulama itu hanya bentuknya yang 4 rakaat. Variasi sendakep mbok. Paham ya? Ndak kok si tangan mbok ning ngisore udel apa ning iga sing jare ilang mergo dicolong Adam keluar iga dikakno sinten? Hawa من ضلعه الأيسر ditutupi nak sendakep mbok hadis kondi iku yo pirang-pirang. Paham ya? Oh, nak sholat wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang sholat sendakep yo diseneni. Maksudnya tanganem beno koyo biasane. Dadi ngeten. Paham? Wong ana hadis nak cara riyen guru kula nate cerita. Nak salate wong Turki apike ya jas-jasan dasinan. Kok jare Nabi, kowe nak salat kudu على أحسن هيئتكم, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan Pangeran dengan pakaian penganggur. Paham ya? Mergo sarung kuwi nggo kemulan, nggo nyolong pelem, paham ya? Nggo tombok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing nggo sowan presiden, gubernur. Delok teng Mesir, teng gene Turki, wong sholat mesti dadinan celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai aturan umum على أحسن apa? هيئتكم. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al Azhar itu khutbah dia dasinan, tidak pakai peci. Ditanya, itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir. Dia bilang ini أحسن هيئتكم, ini keadaan terbaik saya. Paham ya? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat, kemulan. Menan wong kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding, bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampean di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena syiarnya begitu, nggih, tradisi syiarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga, ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah, kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Muhammad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu ala ahsani apa? Hayatikum. Tapi di Indonesia sama tak gitu, ketoprakan tapi. Nah, ini contoh. Lah, yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib toat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya itu paham ya? Tidak mungkin kita toat sama guru, sama penguasa yang variannya begini. Karena tidak pada level nopo? Ijma. Paham ya? Mulane kula niku tak guling-gilingan, kula anggere takoki santri kula, nah, nak salat cepet. Ya sing wajib ku pokoke rukuk iku bi qadri subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma-ijma tok, kula niku pokoke standar-standar sing cepet. Kula guling-gilingan sunah Nabi mung sitok. Kula sering klambenan putih niku tok, guling-gilingan sunah Nabi. Mergo kula cobaan gak mungkin. Daripada ora blas, wah, giling-gilingan Nabi seneng pakaian putih, kula seneng putih, ngoten giling-gilingan. Kula paling ra seneng klambi batik, jujur. Kula Nabi paling ra seneng klambi sing corake ruwet. Mergo Nabi nate dihadiahi batik iku menolak karena corake napa keruwet keruwetan. Jadi saubun lahu a'lamu cara Indonesia napa? Batik. Nah, karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain kelambi takwa itu tidak ada yang batik karena memang kalau yang kaitan takwa itu mesti identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, biasa apa standar. Nah, ini cerita ala ahsani apa? Hati. Ala ahsani hati. Tetapi yang menjadi masalah, nggih, kalau nanti diskusi mbek kiai. Tapi masalah ini loh, Hak. Kelambine wong Indonesia paling dianggap itu kehormatan ku batik. Makanya banyak kiai-kiai yang sholat Jumatan malah milih nganggo batik. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau ndak baju terbaik. Lah, kadang batik itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya itu, varian coraknya itu yang lahu a'lam, yang variannya apa? Di keruwetan, apa? Keruwetan. Ya, tapi ora apa-apa, tiga ya ora apa-apa. Penting ra. Lah, yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Toh. Ini catat ya. Tidak mungkin kita wajib nopo toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia sing mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Sing mondok India terus nganggo turbus gitu mboten perlu. Sing di kiai kemal-kemul jubahan, ra ganteng peser jubahan, wah, sini-sini wong. Nah, gurumu ning Mekah jubahan pantes ganteng gagah. Aku wireng pesek keriting jubahan. Mesti pikirane wong pertama ngenyek, ora ngarah darani sunah Nabi. Kanyeben, tapi mesti wong ora sida nafsirno sunah, tapi nafsirno sing ora. Paham ya? Terus menyangkut varian-varian yang terus begitu. Lah, termasuk yang diijmai ulama sing paling sensitif tentu masalah nikah. Itu mulai dulu sampai sekarang kita harus syukur sama pemerintahan Indonesia. Delala kersane Allah diputuskan sepihak. Sebetulnya sepihak loh. Saya ulang-ulang, sepihak. Format nikah di Indonesia ngikuti mazhab Syafi'i, yaitu harus ada wali atau pengganti wali dan dua nopo saksi. Itu berkah betul bagi Indonesia. Delala mulai dulu, mulai pemerintahan Belanda. Karena zaman Belanda sendiri itu urusan nikah, talak, waris, sama wakaf itu juga sudah diserahkan apa, ulama-ulama apa, Islam itu mulai zaman apa, Belanda sampai sekarang. Karena nikah itu yang ila darojatil ijma itu hanya berapa? Jika ada varian-varian mazhab kayak Dawud Az-Zahiri, di Syiah sendiri ada mut'ah. Terus di Indonesia sendiri sakake ngomong sing wis ra kuat ngebet terus akhirnya nganggo khilah-khilah napa? Mut'ah. Dasar ngajine Dawud Az-Zahiri wis khilah-khilah dhewe. Termasuk riyen nanti ono kiai terkenal gegere ra karuan perkara mut'ah ambek janda populer. Itu memang repot. Tapi apapun repotnya itu tidak boleh divonis zina. Apapun repotnya. Sampai jangan pernah memvonis itu nopo zina. Ya, kalau tidak cocok, tidak cocok. Tapi jangan pernah memvonis itu zina. Karena aturan main dalam vonis, dalam sanksi itu ngendikane Nabi idra'ul hudud bisyubuhat. Fa innal imama la ayyukhti'a fil afwi khairun min ayyukhti'a fil uqubah. Coba cari jalan terbaik yang paling bisa ditahmilkan, bisa dimumungkan. Karena seorang imam salah dalam mengampuni itu masih baik daripada salah dalam membuat hukuman. Salah nyepuro itu cek bener. Wes salah salah tangkap itu ngeri, paham ya? Nah, salah nyepuro ora ngarah masalah. Kula balen. Jadi kalau masalah-masalah sing ila darojatil ijma, tentu ulama wajib diikuti. Dan menyangkut sholat yang ila darojatil ijma itu bisa dihitung. Paling itu tadi bentuk subuh dua rakaat itu ijma. Kunute wis ora ijma. Kunute pun mboten apa? Ijma. Bismillah mboten ijma. Sampeyan salat nang masjid Mekah ning Haram ora ngarah ana maca napa? Bismillah. Jare wong Syafi'i sah ta ora maca bismillah. Terus ketua KBIH iku pinter oleh ngrayu jamaah. Iku maca lon-lon. Kok karo mati speaker ana lon-lon. Mereka ngomong Syafi'i sing fanatik kita kok tenan, sah napa boten, Gus? Wong Fatihah kok mboten maca napa? Bismillah. Itu ketua KBIH iku maca tapi apa? Lon. Bukan anti speaker rasa lon ayo krungu. Lah jamaah ya goblok nggih pun nak ngoten. Dari dulu kalau bismillah itu memang masalah. Ya, mulai riyen memang napa? Masalah. Yang kalau kayak gitu itu tidak ila darajatil ijma. Lalu wonten cerita ulama Wahabi ketemu ulama Sunni. Zamane Sunni nang Indonesia iku NU lah. Ditakoki. Bismillah iku ayatun min kulli suratin utawa ora? Dari ulama NU ya ayatun min kulli suratin. Ya mesti kiyak tau NU. Ditakoki wong Wahabi. Kowe nak nulis kul huwa ahad iku mulai angka 1 ayat 1 ku apa? Ya kul huwa ahad. Lah iya nak mulai ayat ya tulis mulai bismillah. Ora ana tulisan Quran bismillah ditulisi ayat sitok. Mesti kul huwa ahad 1, Allahu somad 2. Wong dhewe ora termak, engko barani ayat iku piye? Wong dhewe nulis iku mulai napa? Mulai kul huwa napa? Ah. Tapi ulama Wahabi ya kalah sitok ning Fatihah. Khusus Fatihah itu sebetulnya dalam ini ulama Wahabi itu pasti salah. Khusus Fatihah itu memang mulai dulunya dulu zaman ulama ahli hadis. Khusus Fatihah itu bismillah ayatun minha. Ya, ayatun minal Fatihah. Makanya Qur'annya Wahabi sekalipun itu untuk Fatihah bismillah itu sudah punya angka apa? 1. Khusus Fatihah loh ya. Nah, kira tau neliti, menyerah tau paham. Mulai cilik ngapal Quran nganti laris semaan ora paham. Oh, ora bakat seneng ilmu. Khusus bismillah di Fatihah itu sudah ditulis angka 1. Karena dulunya dulu khusus Fatihah memang bismillah itu ayatun minha. Paham ya? Tapi di selain Fatihah jelas enggak, sampean lihat. Di semua Quran seluruh dunia. Mesti bismillahirrahmanirrahim tanpa ada tulisan ayat. Baru kul a'udzu birabbil falaq ada 1. Paham ya? Itu menunjukkan bahwa tidak ayatun min kulli surah. Makanya sampean kalau punya Quran-Quran Arab Saudi ya, kalau sudah baca ya, ganti surat ya paling mandek sebentar, ya langsung sabbih isma rabbikal a'la, nanti ganti surat ya walaili idza yaghsya, nanti ganti ya langsung wadduha atau apa, pokoknya dia tidak berhenti apa tidak baca apa? Bismillah. Tapi apike pemerintahane Wahabi ya ora apike. Bae ngono lah nek nyetak Quran standar dunia tetep ana bismillah itu. Paham? Mbok dirapai Wahabi ya pokoke walhasil niku dekne tetep nulis napa? Bismillah. Jadi cocok ra cocok pokoknya sementing ditulis lumayan. Paham nggih? Mulane kiai-kiai kena iso do bodoni jamaah. Sepundi kok mboten maca Fatihah imame. Ya maca tapi kira krungu. Nggih pun nggak ngerti. Wah payah. Paham ya? Tapi itu baik. Yang kayak begini itu tidak darojatil ijma dan kita boleh balelo, nggih boleh napa? Balik. Ya sama seperti konteks terawih. Kulo bolak-balik matur, wong Muhammadiyah roh kabeh nak tarawih nang Masjid Haram 20. Taslimatun min kulli rak'atain. Tetep balelo 8. Paham ya balelo napa? 8. Wong NU ya roh kabeh nek nang Mekah Madinah ora ono kunut. Tetepe balelo napa? Kunut. Paham? Paham ya? Di Muhammadiyah balelo ning tarawih, NU balelo ning kunut. Itu sah secara ilmiah karena tidak darojatil ijma. Ya, sah itu secara ilmiah apa? Sah. Apa contoh diterusno urusan poligami, tapi ekstrim. Poligami nggih ngoten. Wong roh kabeh, nak sahabat-sahabat itu garwane ana sing 16, ana sing 10. Tapi wong Syafi'i meyakini maksimal papat. Wong yo roh kabeh, nak Sidina Ali misalnya dibojo nganti 16. Raja-raja Mataram malah 32 6 ngono. Padahal iku wis Khalifatullah pranoto napa? Ya wong ya artinya kita ini itu tidak ila darujatil ijma. Kamu memvonis zina pasti salah. Jangan mentang-mentang kamu Syafi'i orang Islam yang menikahi di atas 4 kamu vonis zina pasti salah. Vonis kamu pasti salah, kriminal vonis kamu. Jangan mentang-mentang Syafi'i kamu memvonis zina siapa yang nikah fawqal arba. Nggak bisa. Karena itu memang keputusan maksimal 4 itu tidak ijma. Sing ijma paling sak dhuwure siji mesti masalah geger iku ijma iku. Iku mergo nglakoni dhewe-dhewe. Paham? Nah, iku peristiwa kenyataan, nah iku ora urusan ijma ulama. Mulane anggere ana kiai sing ahli sosial kados kula takok, "Iku hukume poligami piye?" Poligami ora piye-piye. Lah kok ora wani iku ya mari repot. Nah iku mesti mari repot. Halal sing mari napa? Repot. Jadi masalah-masalah yang tidak إلى درجة الإجماع itu tidak usah punya vonis hukum. Jangan katakan orang yang nikah فوق الأربع hukumnya zina. Itu juga menyangkut Jumatan. Jangan katakan kalau sebelum 40 orang terus tidak wajib Jumatan, tetap wajib. Khas mensyaratkan 40 itu khas mazhab nopo? Syafi'i. Tidak bisa. Misalnya di desa-desa terbelakang banyak yang jumlahnya belum 40 dan mereka tetap harus Jumatan. Dalam kitab-kitab Syafi'i sarannya juga gitu. Jika دون الأربعين sebaiknya tetap Jumatan. Meskipun nanti sebaiknya أعادوها ظهرا. Meskipun nanti sebaiknya ya ada apa? Karena bahaya kalau nanti ada Jumatan disyaratkan nunggu orang 40. Nggak ada dalam tradisi wong latihan berjuang langsung di umat kira 40. Iku apa-apaan. Latihan berjuang di umat 40 iku sakit ya. Wong Nabi dadi nabi selawase ana sing di umat loro telu. Ku trimo wong sapi di umat minimal bro 40. Ora ngarah, ora ngarah. Paham ya? Ini kula baleni malih. Kalau pendapat ulama itu إلى درجة الإجماع baru wajib ditunduki. Padahal masalah yang ijma itu bisa dihitung dengan jari. Misalnya sholat lima, itu paling bentuk rokaatnya yang ijma. Bentuk Fatihahnya ya misalnya Hanafi tidak harus Fatihah. Pokoknya ما تيسر من القرآن. Macam-macam gitu. Oke, ما تيسر napa? من ال. Kalau Syafi'i bentuknya harus Fatihah. Tidak harus surat. Itu yang tidak ijma'nya. Begitu juga menyangkut iktidal baca apa, rukuk baca apa, sujud baca apa juga tidak pernah ijma. Sementing ada tumakninah بقدر سبحان. Nah, ya ukurannya baca, hanya baca pakai begitu. Kalau diteruskan juga masalah kiroah, ada Ibnu Kasir, ada Imam Asim, ada Imam Amir, Ibnu Amir dan sebagainya. Sehingga kiroahnya Quran ya macam-macam. Cuma kita ngikuti kiroah atau Asim min riwayatin apa? Hafs yang kita yakini dianggap kiroah apa? Masyhur. Paham itu? Kalau terusaken niki. Jadi niku sing menyangkut ijma. Lah niki sing radi ekstrim Imam Nawawi ngendikan وأما طاعة الأمراء والسلاطين فالأكثر أنها تكون محرمة. Niki ekstremen. Kalau taat pada penguasa atau raja itu kebanyakan konteksnya, kebanyakan kasusnya itu malah haram. لأنهم لا يأمرون إلا بالظلم. Paling banter kebijakannya berbau napa? Zalim. Nah, ini kok ekstremen ya. Jadi Senawi Banten itu ekstrim. Dan dalam hal ini saya tidak sependapat dengan Senawi Banten. Karena kalau di kitab-kitab lain itu rata-rata meyakini vonisnya jangan haram, tidak wajib. Tidak wajib dulu. Kalau beda no, ini kalau contoh. Kalau dalam usul fikih dikatakan haram dengan tidak haram itu beda sekali. Sama seperti hukum dialogis. Misalnya Mustafa kere itu parah. Nah ora sugih iku ya ora nganti kere, tapi ora nganti sugih. Misalnya Ruhin goblok itu parah. Tapi nak darani Ruhin gak ngalim, tapi ora nganti goblok. Nah di sini Imam Nawawi memvonisnya keekstrimen. طاعة الأمراء itu haram. Ini keekstrimen. Sebetulnya dirumuskan dulu tidak wajib, nggih. Urutannya apa? Tidak wajib. Lah tidak wajib itu bentuknya bisa haram ketika maksiat. Tapi ya kadang-kadang naik ke wajib. Kalau itu menjadi مصلحة الرعية. Paham ya? Juga bentuknya bisa sunnah. Kalau baleni malih ya. Jadi tentang usul fikih ya, dasar-dasar ilmu usul fikih wonten aturan main ngeten nggih. Pertama misalnya hukum itu wajib. Ada tidak wajib. Lah tidak wajib itu bisa sunat, bisa mubah netral, ya, bisa خلاف الأولى. Jadi jangan divonis haram dulu. Ya, jangan divonis haram. Dan kita ngikuti tradisi Sunni bahwa taat kepada umarok selagi tidak memerintahkan barang haram, itu taatnya wajib. Selagi tidak memerintahkan barang nopo haram. Oke, jadi misalnya SBY punya kebijakan masyarakat harus apa bayar pajak misalnya, yang pada kadar yang wajar, itu ya wajib. Tapi kalau memerintahkan haram, maka menjadi apa? Haram. Artinya apa? Hukum taat kepada umara itu tidak ada hukumnya. Yang penting tidak wajib dulu. Nanti melihat kalau konteksnya maslahat menjadi wajib. Kalau tidak maslahat tapi tidak haram, ya nanti ada urutannya. Kalau agak baik, ya mungkin sunat. Baiknya sedikit, ya agak sunat. Kalau setengah makruh, ya khilaful aula, sesuai urutan-urutan di fikih. Karena itu banyak itu ketentuan-ketentuan di fikih. Lah, yang menjadi masalah ini sama dengan tenan. Bagaimana kalau sesuatu itu taruhannya dengan stabilitas? Niki rungokno tenan. Entah itu stabilitas politik, entah stabilitas ekonomi, kayak kasus Bank Century itu kaitannya jenenge apa? Stabilitas. Niku paling ngeri dalam semua tradisi kekhulafaan dulu. Misalnya Yazid itu jelas-jelas gendut. Yazid bin Muawiyah jelas-jelas gendut. Dia adalah aktor di balik pembunuhan Said Husain di Karbala. Tapi kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Karena de facto Yazid lah yang dianggap presiden saat itu. Karena dia putra Muawiyah yang memenangkan pertarungan politik dengan Ali bin Abi Thalib. Jika kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Tapi keputusannya Said Hasan mengakui pemerintahnya Muawiyah, juga pemerintahnya Yazid. Apa mengakui kebatilan? Ya enggak. Hasan hanya ingin bilang bahwa stabilitas umat berdarah-darah harus dihindari. Perang berkepanjangan juga harus dihindari. Sehingga ketika era Said Hasan disebut Amil Ijtima. Itu paling susah. Dan itu mulai dulu sampai sekarang masalah. Begitu juga stabilitas ekonomi. Semua ulama itu ijma kalau riba itu haram. Lah, riba itu apa? Mengambil kadar lebih dari uang pokok. Tapi semua sistem keuangan dunia, meskipun itu di negara Islam, yang jenenge bank rumus dasar itu suku bunga. Lah, makanya kayak sama tak ceritani. Hukumnya bank mulai NU lahir 26 sampai NU wis tuwek saiki 2000 pinten? Tiap muktamar mesti ana sing takok. Yo tetep dijawab khilaf. Senengane muni telu kaule, mulai dhisik yo telu. Suwe tambah papat. Biasane mainstream pertama riba mesti haram. Wis suwe nak riba mesti napa? Haram. Lah, nek takok, lah bank itu termasuk riba apa ndak? Urung mesti haram. Pokoke munine riba itu haram. Kalau ceritani nggih. Karena kiai-kiai yang meyakini riba haram itu betul. Kalau riba haram itu betul. Tapi kalau yang meyakini bank itu riba itu tidak mesti benar. Bank loh. Karena begini, dulu ekstrim-ekstrim kiai tenggene Indonesia termasuk Kiai Turaichan Kudus. Termasuk guru-guru saya ekstrim. Niku mawon sempat fatwa khusus bank negara itu boleh. Masih bilang gitu. Lihat di keputusan-keputusan ROG gitu. Yang masih punya ruang boleh bank apa? Bank negara. Alasannya dalam sistem moneter modern tidak bisa menghindari yang namanya bank. Meskipun rumus bank tentu suku bunga atau melibatkan bunga. Tapi yang boleh itu kadarnya kayak apa? Tentu ad-daruratu muqaddaratun biqadriha. Ada aturan sesuatu yang nggak bisa dihindari. Misalnya kasus deflasi atau mengalami pengurangan nilai tukar. Misalnya begini, tidak mungkin kan orang yang punya uang tahun 82 juta, yang saat itu adol sapi gede, orang nabung di bank 2 juta tahun 80. Tentu 2 juta itu jual sapi besar, regane 2 juta. Kan nggak mungkin 2010 sing sapi disepakati rego 8 juta, tetap dibayar 2 juta. Paham ya? Masa yang kayak itu termasuk riba? Toh tidak keluar dari Ra'sul Mal. Ra'sul Mal dulu 2 juta kan aslinya sapi itu. Bagaimana mungkin kamu katakan itu keluar Ra'sul Mal? Wong Ra'sul Mal sapi regane 2 juta tahun 80. Saiki sapi tahun 2010 mesti regane misalnya 10. Paham ya? Lah, nek 8 juta mbok anggap riba, lho Ra'sul Mal apa sapi? Sapi nek saiki ya regane 10 juta. Lha iku sing dadi masalah ulama. Makanya dulu ketika rektor Al Azhar sing jenenge Muhammad Syaltut, kenapa Syaltut itu populer di dunia akademik? Mergo dia tahu kontroversi mengatakan jika riba itu ada juz'un yasirun yang menutup angka penyusutan uang, maka itu belum sampai kategori apa? Riba. Cuma sing jadi masalah di Jawa yang kita alami. Kurs yang diakui syariat kan hanya kurs pakai emas. Sementara kurs wong desa pakai sapi, mergo ora duwe emas. Misalnya begini, ini pengalaman saya gitu. Kulo nu sering nangani konflik tonggo-tonggo masalah ngoten. Misale adike mantu, cara kuno rak diutangi kakake. "Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi pedet. Pas niku payu 400.000. Tahun 80. Saiki tukarane wis ra rukun tahun 2000 2010, ya ini wis aku. Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi sapi pedet. Lah iya, dhisik mau 400.000, saiki tak tor 400.000," jare sing utang oleh dolim. 400.000 saiki tok pitik telu. Aku lo dadi kiai ini kayak gampang kalau jawab ngeten, ngeten mawon. Nak disaur 400.000 jelas mari geger. Itu kok ono pedet mawon. Wong riyen utange napa? Pedet. Sampai yo goblok. Terus orang nganggo empat nganggo pedet. Wong kene pedet ya saya tuku pedet. Enggak, engko aku ngukumi wajib nganggo krus pedet wis rupa dhuwit mesti geger. Nah, dhisik kok pedet yo saur napa? Sekarang tetangga saya itu banyak yang haji. Itu gara-gara krusnya sapi. Dulu mbah saya itu namanya Mbah Sidik. Itu haji pun tak sapi 16. Sekarang itu wong-wong darani kaji ku murah. Dulu keluarga saya haji, kula menangi gek cilik, keluarga kula haji mau bayar 7 juta. Terus menangi malih haji 14 juta. Pas bapak kula haji 2003 niku 23 napa? Juta. Tapi wong desa muni darani haji saiki sepakat murah. Mergo nak ngangkrus nganggo sapi. Mergo dhisik sapi entek sapi 16. Saiki 30 juta lah mau entek sapi papat. Jadi wong desa nak darani haji saiki luwih murah timbang dhisik. Artinya apa? Rupiah yang melonjak itu tidak ada pengaruhnya dalam kurse wong desa. Mergo dhisik 7 juta entek sapi 6, saiki 30 juta mau entek sapi papat. Bagaimana Anda bisa memvonis riba dalam konteks-konteks seruwet ini ekonomi ini, paham ya? Mesti wong ora paham, nak wong fikih ngukumi riba iku sak perampangan. Ya mau mikir maksudnya ora paham. Paham ya? Kulo ki nate dibantah mbek Kiai. Lah nak ngoten nak jenenge riba. Sama nak diutang aku malah saya kira iso nyaur, mesti riba. Wong diutang, Pak. Wong diutang, saiki iso nyaur mesti kudu riba. Nek ora riba ora iso nyaur. Lah contohnya piye, Gus? Lah misalnya sampean diutang aku 10 tik. Saiki golek duit 10 kangelan, mesti mbok saur 100 rupiah, riba lho gak mending. Iya toh, misalnya orang dulu punya pecahan 10 rupiah, diutang 10 rupiah, saiki ruhin nyaure piye? Golek pecahan terkecil saiki 100 rupiah. Nyusuki ra iso lho. Wong pecahane 80 ya ora ono. Apa riba itu misalnya? Paham ya? Kalau riba itu persis nilai intrinsik, nilai nominal uang, tentu masalah. Tentu apa? Berarti uang diutang 10 sen atau 10 rupiah kudu disaur 10. Golek ini ning ndi? Paham ya? Nah ora susah barang riba lu nyusuki dhuwit 100 rupiah, golek 10 rupiah, 80 nggih. Piye carane? Malah dadi ulama gelem mikir. Oh, paham? Nah yang kayak begini ini masalahnya itu repot. Kalau sudah menyangkut stabilitas, entah itu politik, entah ekonomi, pasti itu repot. Ini kasus-kasus ini, kasus si Bank Century, kasus masalah intelijen itu kalau pertimbangannya stabilitas politik ada intelijen, stabilitas ekonomi ada permainan bank, kudu ono LPS, buah ono KKS, gampang ono bulat. Podo untuk stabilitas kiai yang ngono. Antar kiai rapati ngalim kudu dilindungi, ku mono ya kiai. Ya karena semua itu demi stabilitas. Jadi aku ditakoki wong, cara jenengan Kiai Mustofa wis pundi, tak jawab ya wong apik. Tapi kok nate ngeten-ngeten ya wong ya tahu salah tapi tetep wong apik. Itu demi stabilitas. Kalau mau tidak percaya pada kiai tinggi juga repot ya agama itu, paham? Paham? Orang mau bangko yang kalau nggak ada mosi percaya ono ras. Podo kalau dukungan masyarakat ke kiai rendah kita ya repot ngurus agama gini apa? Nang takoki kiai sapa itu cara jenengan seperti apa ya mending. Tapi kok ngene-ngene Gus ya tetep apik di bangku ya bener. Aku lah sering disowani tiang-tiang, ono kiai terkenal apa si A tokoh-tokoh desa mbok terkenal apa ngono jenenge fitnah ya macam-macam, mbok fitnah mbok tenan apa napa alam. Ono kiai kok kelakuane ngene ngene, nah, terus ya ben apik to. Sing diarani kiai kok apa? Kiai ku wong sing mimpin sholat. Angger pancen sholat itu pas kiai, lah di luar iku kowe ora ngekno ora apa-apa. Sesuai kiai ini kadang-kadang sowan aku, walah Gus kula difitnah ngeten. Ku yo goblok. Kiai kok di luar urusan sholat. Yang penting ku anggere sholat ke rukuk umat makmum rukuk kabeh. Pas kowe sujud sujud kabeh ku jenenge kowe pas ngiyai. Paham nggih? Di luar iku 50-50. Wong aku sing ngalim perasaanku ngono kok kowe kok repot. Aku ora wis kiai ngalim, perasaanku dadi kiai pendak mulang. Ora mulang wis rapati napa? Iya. Do hak kon takoki tangga-tangga. Kulo nganti sakniki biasa teng pasar lungguh teng parkiran, nggih lungguh teng isor nggih biasa. Nggih tiang-tiang lungguh sepeda motor dhuwur, kadang nggih wonten sing ngamuk. Wis ono Gus Bak. Nah, aku bilang, aku ngiyai pendak mulang. Kenapa ngene iki ora pas sing apa? Cuma tetep wong saleh, menit tak omong ya. Aku tetep wong saleh. Lalu kula ulama paling ra tau tersinggung. Mboten nate kula tersinggung. Sale rukun tak kontan nurut mboten tersinggung. Dia biasa mau. Ya ora nurut itu artinya jadi akal. Jadi pertimbangan. Ya apik jadi akal lah. Kudune seneng di santri jadi duwe akal. Kadang kita ini berlebihan, ngongkon wong liya juga taat di luar konteks urusan agama. Kadang kita nyuruh orang itu kan hazzun nafsi. Misalnya aku jadi kiai di rumah mewah, tentu kepengen ono pot sing indah, ono bunga sing indah. Ngongkon santri wajib nurut, itu kan aku nafsu. Saat aku kepengen di bunga yang indah, di taman indah, aku kan nafsu. Kenapa instruksinya pakai lembaga kekiainan? Paham ya? Oh, itu kan kriminal, apa? Paham ya? Kecuali misalnya Ruhin ngaji ngantuk, anggap kriminal bener dalam konteks agama kok ngan? Itu kriminal. Paham ya? Tapi nak Ruhin tak kon noto tamanku dia ngantuk itu sah karena saya sendiri ketika kepengen taman itu ono hazzun nafsi. Itu harus dibedakan. Lalu kanca tanggaku sing kiai lah ya kowe kiai sajane bedak salat ae. Iku pas kiai. Tapi kayak nak rukuk jadi anut rukuk gitu sih, apik. Tangga-tangga itu wong salat itu ape prei gara-gara kecewa apa apa. Ya tak omongi masyarakat ya tak omong. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal salat itu ku sunat. Ora usah maksa salat itu sampai gremeng, dari awal salat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora salat itu. Ngaku nganti saya biasa ora salat itu. Kulo biasa lho nganti sakniki ra salat iki toko-toko biasa. Ya iki biasa mawon dulu. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya, mbok ya agama itu tidak usah segere repot. Nak sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada dua ora atau salat subuh nek salat. Wong abang-abang ora keragat. Ora tau subuh tak salat apa? Penak. Subuh wajib ora tahu pas id napa? Paham ya? Maka dan itu yang dipakai ulama-ulama dulu kayak Khulafaur Rasyidin pakai itu. Kalau perintahnya itu pribadi, mereka dari awal tidak mewajibkan. Sehingga mereka tidak punya masalah yang serius. Kalau baru atas nama agama benar-benar wajib toh. Sekarang tuh kan rancu. Nak ngono arwe, nah ngono santri kriminal kabeh. Misalnya wong lunga, misalnya kiai lunga kudu mobil sumban, kudu wis rosik, kudu. Itu kan bagaimanapun ada hazzun nafsi. Ya kita ngongkon santri ya ngongkon, ben cung mobile ubah resik. Tapi kita tahu kalau itu pada unsur hazzun nafsi. Nak rodok ngantuk sithik-sithik mbek anggap yo keben. Paham ya? Kecuali kita ngongkon sholat, kok ambek anggap kita marahi yang sowan Pangeran jangan. Harus kita bedakan mana perintah kita yang masih berbau nafsu, yang mana benar-benar orisinil faktor agama. Faktor apa? Agama. Dan itu yang dipraktikkan Rasulullah. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujah. Nabi kalau disakiti secara pribadi mudah dia memaafkan. Beliau mudah memaafkan. Tapi wa idza du'a haqqullah, kalau haqqullah yang sudah diterlantarkan itu beliau baru tersinggung. Nah, sekarang kan sudah campur aduk. Hazzun nafsi juga lembaga-lembaga apa? Maka tak kandhani kudu nurut. Partai ku partaiku. Ya PKB atau P3. Kalau PDIP mbah. Jenengan kiai kok PDIP, Gus? Kula pene tok perjuangan. Lah kula nu mulai dia kata partai apa bagus? Kula PDIP tapi pene tok. Napa Gus ya perjuangan. Jadi wong urip kudu napa? Perjuangan. Nek meleset PDIP Golkar, golongan karya. Ke wong alim kudu sering berkarya. Mohon kula terusaken nggih. Ya niki sing termasuk antike dawuh Senawi Banten. Wa aidon anna a'malal umara wa sa'atin mauqufatun ala fatawal ulama. Nggih niki sing sederenge ayat. Harusnya kebijakan-kebijakan penguasa atau raja itu mauqufatun ala fatawal ulama atau ala fatawil ulama, fatwa-fatawi. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Nah, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Ini pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia, NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Mari kalau nanti tanggal ketiga kiai coro jenengan sebut, Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Indonesia. Paham ya? Mulane mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zina ya apik. Ambek tukang dadu ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa membedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenahan. Sama. Dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai rapat kaya Ruhin buak rono ning NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdam kelas. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Sakniki pun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh Islam. Provinsi levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Dakwah. Mulane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ra apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografi Ki Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Ger ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyume nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran, walaupun tafadzun ghalidhal qalbi lan faddu min hauli. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang gue kancanan nakal ya belok nakal tenan. Kancanan nonde ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben ekstrim-ekstrim yo keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Jadi sisi pertama dakwah dibeli Gus sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band malah wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar. Tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana nggih, terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam, kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan, saurip-uripe kiai nak kawin mesti goleki wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, goleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika bubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti nopo? Ahmadiyah. Lah nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lo mondi mbek kiai kono. Kowe kali-kali nyalahno awake dhewe barang. Ngono nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nek kiai Sunni medhit, kiai non Sunni lo? Lho. Ketika wong lari ning aliran dari aliran apa ses? Engko kan nanti hisab Pangeran iku mlayu perkara kowe medhit ora perkara apa-apa, ora lara. Paham ya? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih ya. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih ya, sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fiqhul ahkam, fikih yang menentukan hukum ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fiqhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi. Jadi apa fiqhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento dan sebagainya. At-tadarruj fi sunnah, proses dalam sunnah. Itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah fatwa ulama itu termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ana ulama formal, ana ulama sing ora formal. Dhisik ana ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok wis nang Kalijogo. Kok Kalijogo pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbah Kali. Atine wis salat. Wala kan Boyolali, Solo tiga, Klaten, Jogja, mbah kono. Sunan Kudus kafir cara dene. Selawase ra cocok. Ya tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongannya Tingkir, kalau tidak model Kalijogo? Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Ke sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul. Napa jenenge? Wayang napa? Tengul. Wayang tengul lak bentuke fisik wong, koyo patung. Haram. Keman sawwara shuratan udziba, kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan gitu. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh-sepuh zaman iku, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya iku ya gepeng ku artinya kan gak urip. Karena ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki iku setengah-tengah. Lah wong Sunan Kalijaga muni syahadat kan iku lho emoh. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat lho emoh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Islam. Bae dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijaga. Dari TKB onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, Kalijaga wong Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan KB Onto Kusumo. Saiki warise kula nu tamune kathah. Golek kabine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lak nggo ngopi ya. Mau kok Gus, barang apik timo didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula kan. Oh ngenyek wong tenan wong alim jis bakat Onto Kusumo. Payah tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al-Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritanya ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Ya, belum banyak apa. Itu Sayyidina Umar mendapat amanah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umar, saya punya Umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah. Terus dari Umar, فكيف بي. Kulo ngertose sepundi? Dekne duwe penyakit baros. فأذهبه الله إلى موضع الدرهم. Walhasil ning gone كتفه الأيسر ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kalau cerita. Dia punya ibu sendiri hidup di kampung, angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya, angger sing raine mirip-mirip ngono. Nah, ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten, iki kula cerita, ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat itu rombongan Uwais Al-Qarni dari Kurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis gitu. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun, nangis, terus ditunggu. Lalu sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." "Enggak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir." Ini harus pertemuan apa? Terakhir. Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kula, keduren anut makom kula. Dan resiko sama mesti ra wani. Artinya begini. Ketika orang dengan عزة الإسلام, ini catat betul. Misalnya wong jadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Maimun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, di mobil mewah, di duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan, umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin, mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu dengan Allah, dengan kebenaran? Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Maimun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, cara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho, kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imam itu sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar mbek anak kula dhewean, mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah senang Pangeran, titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon ngrumat anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji ya ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد صالح. Kau nono hadis bakas santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة, ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan guna. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, nganti dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai yang dicucuki wong akeh. Itu bahaya sekali, kok nak mulai rada di ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dekne gento, nak nyaratno enake ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nek ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar sakniki sing seneng jenengan bubar kabeh. Sak مثقال ذرة kula mboten susah. حقا men. حقا والله mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Uwais Al-Qarni mau tukang angon wedhus ngrumat ibu. Agar esok dagangan ning pasar nak bathi dienggo ngrumat ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama tidak usah niru ya, masalah itu Isra Mulyo loh, ya, artinya ya sudah. Tidak usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula pancen tak tiru tenan. Artinya tak tiru biar saya hidup saya itu murah. Lu tanyakan istri saya. Kula nu sering kondo bojo kula, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Masa ngenteni iki gede. Pakai kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Oh, pokoke ora usah repot. Lah nek sing tepat tepung kata, ini jelas sudah urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen so anakku nyolati." Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak, sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ra genti ning kiai liya, partaine ora genti partai tokoh liya, lara ati, paham ya? Wes lara ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau cerita jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga, takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Jadi ora takok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini dua kelas yang ora ono sing bandingi. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Rugen misalnya. Nah, Rugen iku atokan cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya preman sithik-sithik nyeraine sik preman, terus walhasil terus barang dipethuki pas ning warung wong minum minuman. Ya ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, ya betul saya teman kamu di surga." Akhirnya tak apa Abu Yazid. Lha kowe iku wali kelas atas, kok kelakuan ngono? Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, aku separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan mriyang. Aku itu mriyang, wali resmi kon tobat wong mrek. Jadi gampangane umat Gus Mek terus kon mimpin Hasyim Muzadi. Paham ya? Wah, Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid Al-Bustami. Delalah. Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya, langsung tobat kabeh. Ngene alamat kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane, ora pati kiai. Paham ya? Ora pati napa? Iya. Tugasnya kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah kepelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu, cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi mengalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saiki wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses yo sing pengaruh akeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nu gak ditakdir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah. Ya misalnya sing maca rugen rujuk era karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih ubal ngebis, digoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Cara-carane kowe enak tenan. Artine dia nyaman tenan. Kadang gitu dipisoi wong, kadang macam-macam rasa-rasa. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong nggih biasa. Ya kadang ngertos, sesuai ngerti nek iku putrane bapak. Wong iki sepuro nggih kula biasa. Wong kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nate teng saran termasuk kiai. Wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai timbang kula. Wah, anak kula teng pondok sarang ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula niku gurune berarti. Wah, paten. Wah. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya dibel ngajak anak kula ya nggo jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula wis wong awam cekek. Situ bukan apa, bukan saya apa-apa. Untuk menjaga itu, bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa lah. Kalau di sini mungkin kados-kados Kiai Nawawi, banyak kiai kiai. Enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Terus Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa kiai-kiai khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anane Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan sing moh kumpul wong, memilih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing ngalim ora milih soleh sing ngono kok kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Lan kula nu sakniki nu sumpun ten, urip kula nu wis final. Kula nganggep urip kula pun final. Mana dari bojo kula nu wedi nek kula mati, kula nu nganggep urip kula nu final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah ya napa? Nyaman. Mulane dari Hikam ketika mendidik Humul, bagaimana saya butuh orang saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu Pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep Pangeran sendiri. Engko aku dipendem ya sendiri. Aku pas lahir ya sendiri. Aku pas mati ya rohku dicabut ya sendiri. Engko aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh, relasi, jaringan. Wah, teori bulat kok mbok nut. Paham ya? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten iki rame-ramene badhe pilkada. Wah, akhir kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kandidat kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nek sowan jenengan. Wis kabeh kandidat takok, takok toko-toko, arah-arah kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolanan mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolanan mbek anak tak dhisikno anak. Mergo cara Quran niku bupati mbek anak wis dibakas hubungane wong tua mbek napa? Mbok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menangno anakku. Aneh lho Gus. Ora aneh, pancen ngono cara Quran dibakas wae anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak la tudara walidatum biwaladiha wala mauludul lahu biwaladi. Engko nek wis mati idza mata ibnu Adam inqata amaluhu. Engko termasuk ya awaladin salihin. Nabi-nabi susahe rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ana pentingnya relasi, jaringan macam-macam. Ya memang penting, hablum minannas itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardu ain, rupane a. Malah kadang ngamuk anak. Aku ning jobo dihormati, kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah manjen nyai ini ning jobo mbek anake ora tau nyai kok. Paham nggih? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham nggih napa, Do? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat jeneng, wah aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah iki. Lho kula nganti sakniki sore anak kula tak jak piye nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mok perkara ngrumat anake jare Kanjeng Nabi. Mane ngendikane Kanjeng Nabi ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulih nggo nafkah ya anake bojone iku hakon ala Allah untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model humul, model tertutup setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh mau amen wiridan ning pinggir laut dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu de prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno nyatane derajate dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya ndak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek ijek salat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel, iku ya kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya mu alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ora ana tarife wali kiai alladzina lahum tullab sing duwe santri. Alladzina lahum tolabah sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge nyai ning sampean ya wis kiai. Mulane mulai sakniki anggere sampean wis salat subuh ya rong rakaat. Zuhur ya patang rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma-ijma ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak cerita nih, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, kulo tuh tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian Mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali khumul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ud Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali khumul nggak terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja. Paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali yang Sinten sing aran I'anatut Thalibin, Said Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten Syato. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul keramik. Iku angger Jumat ditiliki. Yo guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustafa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga Jumat ditiliki. Sayyid Zaini sing rono. Dadi takok. Wong ngoten jangan tidak itu. Iku kancaku wae. Wong sing ilmune banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah iku Jumat berikutnya ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Said Zaini. Kowe ngianati aku. Ketika ada orang gitu. Imam Syafi'i gitu. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu, itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kang angon wedhus ning desa. Wah, iku nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah kula nu ngalami. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil wah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah cara wong sing ra ro nak kula numpak dokar, cara wong ra ro kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Lah perasaan numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Ang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih teng pertelon badhe budal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula Gus, ana sing ra roh, walhasil wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sareng kula, Gus. Ya wong ya janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing khumul. Cuma kula niku khumule ra pati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing mari. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur. Biar orang itu syukur jadi kiai tidak gantung pengaruhnya banyak. Nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran. Meyakini apa? Kebenaran. Dan ini penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma ora sukses. Artinya kayak kulo nanti tesir tetep di murid. Ya di pengaruh dulu Mas, kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir kayak kados kulo nu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak. Artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nate diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid niku setiap begundal dibuat teng Fakfak, teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut gak ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nanti dok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malah nih PM Timur dia nak namanya Mar'in apa? Al-Katiri ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan Arab. Ini mergo zaman sinten Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng Fakfak, napa? Teng Fakfak. Niku anak turunnya termasuk. Tokoh-tokoh sing teng putih, teng Timur Leste, teng putih-putih. Ini wonten sejarah. Artinya apa? Apapun khumulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai khumul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho, nggih. Terus percaya ngipi jimat lah. Mari saiki ku angger khumul identik perkara jimat sampai napa? Keris. Khumul perkara ning Gunung Budak ngenteni apa? Nah, iku sing repot iku ora khumul, klenik jeneng. Nak khumul nikmati Allah, ora kok nikmati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Khumul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan niku artinya begini nggih, kula matur, kula bolan-baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge, nak boten lepat niku, subhanallah. Mbok kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namine sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kulo. Di Mbah Kulo nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskah Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenis Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah, Mbah Khalil itu santri sing katibnya Mbah Mahfud napa? At-Termusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai khumul, nggih, kiai-kiai napa? Kiai-kiai khumul. Nah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai khumul, sing khumul perkara keris mbek akil. Iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Syeban Ar-Ra'i, Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umatnya di mobil, di duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran itu maksud kula. Paham ya? Tapi dengan ada kiai yang tidak terkenal, di rapati di duit, kok tetap nyaman, berarti kan bukti tingkat kenyamanannya dia faktor kebenaran. Dan dua kubu ini harus ada terus, paham ya? Untuk menjaga kestabilan Islam. Dan dalam semua sejarah itu ada. Kulo punya datanya. Lu Abu Hanifah terkenal lu nembe lho gara-gara murid-muridnya. Abu Hanifah terkenal rumah kamu koyo Imam Syafi'i boten. Dekne iku tukang kain ning pasar. Ku bedino ya dol kain. Adene wong alim, angger wong rono jebule ra tuku kain, perkara takok hukum. Wah, angger wong debat ora perkara nyang-nyangan, bantah-bantahan ambek sing takok. Terus saya terkenal wong alim diadol kain. Akhirnya populer. Jadi dekne terkenal keulamaan iku kok toko kain. Akhirnya diabadekno saiki asline bakul kain ngoten mawon. Ya ana ulama terkenal liwat jalur toko napa? Ya sesuk tokone bangkrut mergo wong rono takok hukum. Niku sinten? Abu Hanifah. Saniki mboten rapati ngalim ngetokno kiai ini. Aku kula niku bertahun-tahun di kanca sing ora kula ngalim nggih kathah. Saniki yo getun mergo roh anak kula wong alim. Lah, kaya kula wis repot, kadung konangan niku repot. Muga-muga kaya Rukin khumul. Mun kula terusaken nggih. Dadi wau nggih, dadi fatwa ulama yang tidak ijma itu tidak harus diikuti. Wal ulama fil haqiqah umara umara fa ula ulul amri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.